ning kono anyep. Dhewe kene dicepaki ning kene. Lah aku ning kono anyep ngiyup ning kene. Basa anak wong gedhe-gedhe kok moro-moro. Iki ora ro, iki wong adoh. Endi? Anu Tasikmalaya. Kenal ora? Ning kono anyep ning kene saya anyep. Iki rumahnya mana, Mbak? Banjar. Oh, Banjar. Banjar rumahnya. Banjar. Banjari Pari. Oh, banjir. Banjar ini Banjar semua? Iya. Ini Banjar. Ya. Banjar. Ya. Itu yang cantik mana itu? Sama. Banjar. Iya. Aku pernah. Banjir. Banjar, Gus. Banjir. Warga masyarakat sing saya ada keluar kota
Iki jenenge Ria Ponorogo. Pernah lihat Ria Ponorogo? Mbak. Pernah lihat? Pernah lihat? Apa? Pas nikahan tuh Yan. Pas nikahannya siapa? Yan. Gendong. Ya, no gendang. Lah masa gendong wirang nikah. Dian. Trian. Dian. Ya, Ya. pernah lihat Ria Ponorogo. Pernah lihat saya? Ah. Oh, di sini pernah lihat teman saya? Nggak tahu. Belum ya? Belum. Baru ini? Baru ini. Pas nikahnya Rian dia ke kebun binatang. Iya, wanita kemas lagi. Oke, manten. Mantannya Mas Gedut di. Mas Gedut sing dadi mantan di. Weh, kowe aja garap PR aku melu. Mantene ndi mantene? Ini Mas. Mas. Mas Rene sing dadi mantan. Aja ning kono iki ditanggapne Rio kok. Rene yo. Rene ndut, gendut. Ndut. Oleh ora dicelo rasa gemule, Pak. Lek mantene ora gemrene, Rio rasa gemule. Ya udah. Si dadi manten. Mas Gendut, coba jadi makas ini. Hah? Dodo. Dek, di mana? Oh iya. Ini di dalam ini senang si dodo. Ini mau ngacuri aku si dodo. Kabeli sama itu. Akhirnya si dodo mikir. Lagi manten yang Gus. Iki dungane manten ini apa loh? Ya macam-macam kan. Gua bisa aku manten yang tos, bolo lawas. Ya macam-macam loh. Nyampong. Ini sampai kamu jajan. Apa? Sampai kamu. Ojo bodi ya. Keris mulu rumah. Terima apa lagi loh tadi manten nang ngene. Sejak ke di dulu ya. Dulure dhewe. Nah, dulu dhewe. Dadi manten. Dari kendus dulu dhewe ya. Iya. Kapan latihan kendus? Lagi tadi manten. Wah, Mas sapa iki? Mas iki. Lah, Tahu resik. tahu Mas lha wong muni ya. Sepak padahal apa kapian. Lah kowe mau muni dulur dhewe. Dulurnya ora kono. Oh iya, iya. Kabeh dulur. Dulur aku kan makel ya dulur. Dulur mancing, dulur ngopi, dulur araska, maksudnya. Ngelang ngombe ngopi ya nek kabeh ya dulur iki. Mas iki dadi dedek. Sama dedek. Didi. Mas Didi ya dadi manten. Dadi manten. Jam ya jeker-keren nggawa keris kaya ngono wis. Wah, iki mau dongane manten, Bos. Acara Bumis kuwi membuktikan kene iki ben anyep. Heeh. Baryokan bar, kabeh masyarakat mulih penake manten lanang. Coba, coba. Piye rasane? Iya enak. Iya enak. Jangan aku yo setyo. Wong segoto gede dhuwur. Kowe ndongone ora Iya dongane. karo Mas Dodo. Moga-moga Mas manten. Sopo kon yo? Oh iya, jas. Ya tani impor ini weh, Pak Puan udah. Bagi sedang ini yo, udah kuat weh. Nggih, moga-moga ditulungi ya. Moga-moga manten kekawin, moga-moga dados keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Moga-moga cepat diberi momongan. Amin. Moga-moga diparingi ayam tentrem. Amin. Langgeng sampai kakek-kakek nenek-nenek. Amin ya rabbal alamin. Ya, Mas yo mau tanya, dulure kok ngendi ae sih mau? Kita pengen, terus Mantap. Kalimantan ya? Waduh, Kalimantan tuh mau dulur Kalimantan kok. Sini perjalanan. Oh, saya perjalanan, tapi sing sitok wis kok kene aneh. Kau wedi wirang. Gatok. Wih, langsung. Aku iki rasane gatok lumane Kalimantan tak kira mulih putih. Oh, wis medok. Kalimantan ya. Iki mantene dok. Mbak sinten? Dita. Dita. Ya. Dita nek kepanjangan apa bos ditakoni? Oh ditakoni. Mergo iki Dita ya kepanjange ditaleni. Nggih, mantene wedok nggih, matur nuwun. Kasih mana, Mbak? Gumba Mas. Wah, aduh nang kowe yo bojo kon Jombang. Oh. Jombang iki berarti nek lali lho, Pak. Oh, nggih. Nah, ini enek lurah lho. Lurah paling gede sak Ponorogo. Lurah Bajak lho. Gede. Mulai mantep ora. Ojo, dhewe terus. Ojo nggih, mugi-mugi Mbak sinten Dita lan Mas
Dendi iki bolo lawas muga-muga besok awet. Wis pokoke hubungane awet sampai kakek nenek dulur-dulur Tasikmalaya nenek Banjarnegara Kalimantan nenek yang belum pernah lihat Riok maju ke depan. Mbak Mas yang belum nyangoni Alah kowe iki kok sopure ngono kuwi lho. Oke, orang Jawa nyangoni bahasa Indonesia. Yang belum nyangoni harap panjenengan nyangoni anak ibu ya. Wis, Gus, penting piye? Ya sing penting kowe mau donga. Satu Mas, satu. Ojo ribet-ribet Mas. Satu. Ojo ribet. Oke, guys. Yo, satu. Oke, jadi iki Jiro oke. Mas Gatong. Oke, Mas temu Gatong. Mas gendut. Yo. Halo ya udah. Gagak ayo. Main lo. Gagak main dulu Mas. Yo, berapa ya? Gorengan aku